sing jilbab. Nah, kok ketok le. Ngarepe kayak uplek persis. Jumeneng Mbak Yosi. Padang bulan ning pesisir padang bulan ning pesisir piaju wangi dalu Mbak Yosi. Langsung dalu pucange paling kok sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mengucapkan nopo dateng PT Puja Perkasa ingkang ambal warsa utawi ulang tahun kaping 17. Anjir, mugi-mugi PT Puja Perkasa semakin ngrembaka sukses dan berguna. Amin. Amin. Pancen dadi yo dalan iso alus jembatan pirang-pirang yo saka berkah PT Puja Perkasa. Lah nggih to. Nggih bangun ning IKN ngono pirang-pirang. Nggih. Iya. So insyaallah kanca-kanca dikanthi Bobo Hanafi ning IKN. Wayangan ning mriko. Wayangan sik ruwatan sak jam baru terus wayangan. Iya. Mergo ning IKN kono iki perlu diruwat. Nggih. Panggonane kersane tambah aman nyaman. Oh nggih, heeh. Mbak Yosi ora ijen ya dikancani karo Mbak Elisa karo Mbak Lucy. Oh jenenge bintang tamu. Lemah lembut. Aku suka. Iya. Mbak Lucy sing lemah lembut. Aja gayemi, yuyu. Ngono ke jare ape anu diet. Saya gede. Awakku saya cilik. Awakku saya cilik. Ini Mbak Lucy kalian Mbak Elisa. Nah, kene di Elisa kene. Panas mlaku orang gowo payung. Sangale pisere, rakaate bentuk Surabaya keke, kusine radio, radio Jakarta dari Cirukun tetap merdeka. Medion Jakarta janji rukun tetap merdeka. Inilah pondasi yang penting untuk keluarga besar PT Puja Perkasa, persatuan dan kesatuan guyub rukun. Mulai iso ngembang rembaka mergo menjadi Bobo Haji Nabi iso ngomong iso ngrukunke berbagai elemen. Iring dan sejalan. Nggih. Syukur bagi mengke Bobo Haji Nabi kersa minggah panggung. Wah. Paring dawuh. Nggih. Mboten nggih perwakilan kok Pak Karmito ya ora apa-apa. Nggih. Monggo nika katuran sakmenika Mas Andi rawon ya yo dikancani. Niki request-e mau caping Gunung Jenggeleng. Nggih. Niki digenti sing rada sigrak padha jenggeleng. Leres. Gerajakan Banyuwangi ning di Jenggeleng. Cocok. Iki mau pun di Mbak Lucy, aku pengen muni gerajakan. Alah kok provokator kowe malu tak cemplung. Ora provokator aku krungu dhewe. Bisingin lho tak mau ngene, tak bisingin ngerti lek bisingin. Duh aku tak tengah kene ben kita cilik. Lah aku disoteng ning ngirikan kaya bom nuklir kok isin aku. Aku ora ngono, sumpah kondo Mbak Yosi ngono. Dik, matur Pak Igun. Kandhane kok. Piye? Ngerti ya ning video aku isin Mbak Elisa luang sing awake sak mene lho. Ojo pola kena kudungmu cepat. Iya. Aku anu setan rodok panas. Kaya Supermi. Aku nyuwun sewu lho Mas Sigit ini malah aku mang ngene. Piye Mbak Lucy? Soan Pak Haji ki Jawaku aku ya kalem ngono lho. Dadak dikuundangi karo Sontolo yo kae tolan renggenang isin aku. Wah ki asline ngono ki Mbak Kudu apa ya ngono Ora kuwi. mudar kabeh. Ben ora ucul dicepne patak. Apa dialteko ngono ya. Wis Sontoloyo Mas Rangga karo Mas Bari to. Nggih. Weh, Dek sawan digoleke tempat transit istimewa. Karo Pak Haji wonten Hotel Amertas. Bareng calon arep adus kok terus dodok kamarku. Kok sakit? Kenapa? Iki Mas Bari dodok